Sodako tuli tafil balak, sodako niku ngeduake saka sing jenenge balak. Tur dadi wong Islam niku ya ora kena cethil. Wong bondo donya niku namung titipaning Gusti. Gusti Allah, dadi wong diparingi nikmat niku kok cethil rugi nuwun sewu. Besok niku ana sing oyo-oyoan mlebu swarga disi-disian. Ana haji mabrur, ana wong loman, ana kiai, ana wong mati syahid. Oyo-oyoan oleh mlebu swarga. Niki pangapunten kula ngajine kalih ngadeg barang mboten napa-napa nggih. Nuwun sewu lho pangapunten. Ingkang wonten wingking pangapunten nggih. Nggih. Dadosna ngeten nuwun sewu. Kabeh niku oyo-oyoan didisi arep mlebu swargane Gusti Allah. Ternyata teknisnya sing tekan dhisik dhewe ning gone lawangan swarga niku wong mati syahid. Tekan dhisik dhewe niku arep mlebu swarga dindek karo malaikat. Sampeyan sinten? Badhe napa? Kula badhe mlebu swarga malaikat. Amalane jenengan napa? Mati syahid malaikat. Oh jenengan mergo mati syahid dadi arep pengin mlebu swarga. Nggih. Ngendikane kiai kula niku nek mati syahid ganjarane ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Nggih, bener niku. Nek ngaten kula angsal mlebu swarga sakniki malaikat mengkirin. Lho la kok riyen malaikat? Jenengan ngerti ilmune mlebu swarga kuwi ngono salah sawijining mergo mati syahid. Akhire jenengan gelem mati syahid ben mlebu swarga. Niku sing ngomongi sapa sing mulang sapa? Nggih kiai kula malaikat. Nek ngono sampean dadi murid aja suul adab. Lah maksudnya dos muni malaikat mlebu swarga ning ngenteni kiaimu sik. Dadi sing mati syahid kepending ngenteni kiaine. Sing kepindho teknis sing mleteko lawangane swarga niku wong haji mabrur. Haji mabrur teko ning ngene lawangan swarga. Sampeyan sinten badhe tempundi mlebet swarga malaikat ngamalane jenengan apa? Kula niki haji mabrur. Haji mabrur badhe mlebu swarga. Wong nggih. Mujarine kiyaine kula niku al haji mabrur laisa lahu jazarul jannah. Haji mabrur ganjarane ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Dadi kula sakniki nggih badhe mlebu swarga malaikat. Kula haji mabrur. Ngoten nggih. Nggih. Lah sampean sing ngulang haji mabrur mlebu swarga ki sapa? Nggih kiyaine kula. Nek ngono aja su adab lungguh kene sik ngenteni karo sing mati syahid iki. Loh, mboten saged mlebu swarga sak niki. Malaikat yurung iso. Kudu ngenteni kiyaine kula. Dadi sing haji mabrur ya kepending lek mlebu swarga ngenteni kiyaine teko. Ketelu kiai sing teko. Kiyaine ya ditakoni jenengan sinten? Aku kiai malaikat. Badhe teng pundi kiai? Ya mlebu swarga kiai yo. Ngamalane jenengan napa lho kiai? Lho, malaikat ki ngenyek kiai kok takoni ngamalan. Yo akeh lho. Ngamalku akeh ganjaranku yo pirang-pirang, murid kowe akeh kok. Iki. Sing ngaji mabrur karo mati saya iki, wis sing mulang aku iki kiai kok. Santriku ya akeh sing maune rung iso ngaji akhire malah dadi gelem ngaji. Wah. Sing maune preman akhirnya dadi wong sing ahli ibadah, dadi wong kang iman. Niku sing mulang kula. Lho, ke lho, kat malaikat sawangen. Masjidku gede, pondokku ya gede. Ki tak nggo mulang santri ke. Oh, nggih, kiai megah ke. Kiai yo. Nun sewu lho yai, niku nggih pondok kalih masjid niku jenengan le bangun dana pribadi ya. Ya ora. Lho lah kok saged ngadeg megah kados ngeten lho kiai. Yo sokongane wong sugih, sokongane wong loman no. Oh, ngaten nggih kiai. Nggih. Pitakonane jenengan pun malaikat. Mpun yai. Pun angsal mlebu swarga sakniki malaikat. Pangapunten kiai ngenteni wong sugih wong lomane riyen. Lah kiai ne kependeng kok ngenteni wong loman kok piye to? Akhirnya wong lomane teko, bar konti lolek lagi teko yung mampir ngopi kat. Dadi nuwun sewu, dadi wong urip nang alam donya niku aja nganti cethil. Seneng sedekah amal ja jariah. Duit niku aja dinikmati dhewe. Duwe rejeki aja dirasakno de. Dirasakno dhewe. Kanjeng Nabi ndawaken sebaik-baiknya orang adalah khairun nas angfa'uhum
Linat, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Termasuk salah satu jini dengan menggunakan hartanya. Nengkulon ini wong rapatin duwe lho mbak kok kan sodako. Lho sodako ini gak perlu ngenteni sugih kok. Gini apa mboten? Sodako ini gak perlu ngenteni sugih. Senadyan tuh sakti di. Jenengan sodako. Mana kok somalumin sodako tin bayasat. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersodako. Melainkan bertambah dan bertambah. Wujud syukur. Lun Gusti Allah pun ngemutaken la in syakartum la azidannakum sing syukur marang nikmatku mulo ingsun bakat tambah nikmat sing akeh marang sira. Lho yakin Allah maringi rezeki ini ditambahi amin Allahumma. Termasuk sedekah jariyah niku ki ngaten gak perlu datang ngenteni sugih. Dalam kesempitan rakyat yang setitik jenengan gelem nulungi wong niki katone melarat tapi asline sugih. Jaman saniki niku pirang-pirang ketoke sugih ning asline melarat lho. Sugih ra umum tapi medite ra karuan. Enten apa mboten? Kuwi ketoke sugih ning asline melarat pengumuman. Tak cetil lho. Nek koyo pentil kaya ngono. Mlebune jaloe akeh tapi metune dintet angel ora umum le pentil. Kula jenengan sedaya niki monggo dadi wong sing seneng sedekah amal jariyah. Siji sedekah gak perlu dadak ngenteni sugih. Kepindho sedekah niku gak perlu dadak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Lu sedekah ki sing apa ikhlas kok Mbak? Jenengan ki malah marah-marahin ndak ikhlas. Sing marahin ndak ikhlas ki sapa? Sedekah niku sing apik pancene sing ikhlas. Tapi sedekah nek ngenteni ikhlas kesuwen. Duh, ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel menehi sego sak buntel Jumat berkah selfie dadi status sok. Nggih napa mboten? Iya. Lele tau ngutangi kancane kamangka utange wis disaur ngono wae diungkit to. Kowe ora sing nulungi aku sapa neh. Ikhlas niku angel, nggih napa mboten? Apa terus nek angel arep ora sedekah? Sedekah karo belajar. Belajar ikhlas, gak perlu ngenteni ikhlas mulek pengumuman. Lho Mbak, lho nuwun sewu. Lah nek sedekah lho Mbak, ngenteni ikhlas kesuwen terus pokoke sedekah. Gek karo apa kuwi malah didudene wetok wong akeh ngono kuwi lho Mbak. Ngene kan jenenge pamer lho Mbak. Nek pamer ngono ki kan jenenge kan riya. Umur kaya Jumat berkah foto selfie cret dadi status. Angsana apa mboten? Angsana apa mboten? Sing ra ngolehi sapa? Sing muni dia oleh ni wong julid pengumuman. Al-Baqarah 271. Sedekahmu kau jelaskan itu baik. Sebabnya ngeten nuwun sewu. Perbuatan elek niku nyetrum apik ki yo nyetrum. Nuwun sewu. Padha-padha nyetrume pure mendingan nyetrume sing apik. Lho tapi ngoten niku pamer, Mbak. Urusan pamer urusan sing nglakoni karo Gusti Allah dudu urusane awake dhewe. Lho tapi nek pamer kan rugi Mbak, wong riyak renek ganjarane tiwas ngetone ra entuk apa-apa. Sing ngomong ndak entuk apa-apa iki sapa? Mungkin dari riyaknya pancene mungkin ndak ana ganjarane. Tapi dari yang diberi sing diwenehi niki seneng atine saka lisan metu donga sing apik kanggone sing menehi sembolokno pamer kuwi ngono mau. Lho donga apik insyaallah diijabah karo Gusti Allah. Porane panggah tetep bejo. Nggih napa mboten? Dadi perbuatan baik niku ora ana rugine. Apik ra kitang sithi tetep dicatet apik dening Gusti. Dening Gusti, fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Lho nggih napa mboten? Lho langke mulo aja wale-wale berbuat kebaikan. Ra kitang niku sethithik walaupun sederhana. Hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana. Gak ada yang sederhana. Sedekah jariyah nggih ngaten. Pamer Mbak, eleh-eleh. Ngono iki gak enek ganjarane. Wujude ganjaran padha ndak enek sing roe lho kok geger. Jenengan ngerti wujude ganjaran niku kados napa?
Langki boten ngertos, nggih napa boten? Langki, wis gak usah kakean ngelokno wong pamer, jenengan gak usah kakean maido actiono melu-melu gelem sedekah. Ngono ape? Ngelokno tok pamer. Lah sing ngelokno medit, lah padha ae. Nuwun sewu, apik nyetrum elek niku ya nyetrum. Contoh mamane, nuwun sewu nggih. Mamane wong niku lagi lungguan nongkrong karo koncone ngoten. Bapak-bapak biasanya nek lungguan gek nongkrong ngopi ngoten sangune biasanya ra rokok. Jelalah sing mlumpuk lagi wong telu. Telu lho medit kabeh. Jelalah niku. Sing siji nggawa rokok telu ngutil. Niku wong telu mlumpuki padha-padha cethile kabeh. Sing siji nggawa rokok telu ngutil. Sing siji ning nggawa rokok rong ngutil. Sing siji nggawa rokok mung sautil. Sing nggawa rokok telu ngutil lho ngomong. Mbaten iki ngomong. Mlumpuk wong telu, rokokku kari telu ngutil. Kingko nek tak tokno, aku sesuk malah ndak ngerokok kingko. Malah entek musuh koncoku. Leh, sepet aku kingko. Akhire gak ditokno. Lha sing nggawa rokok rong ngutil ki batine ya padha. Ah, koncoku telu aku nggawa rokok mung rong ngutil, dimbat koncoku aku malah ndraen tu apa-apa. Leh, wis rasa tak tok nirita eh. Tanggung kon nang omah lho ngono. Apa meneh sing nggawa rokok mung sautil, aku mung nggawa sita nek wujud dhewe ra ya rapenak. Iya nek sing wujud ki aku lha nek dimbat koncoku malah tambah ngaplok lah rasa tak tok ne wae lah. Tanggo sarapan sesuk-isuk rokoke. Lho, gak metu to den kabeh, ya sepet kabeh to akhire. Pait kabeh. Tapi niku umpamane kok ketekan wong sitok. Ngedukne rokok iki lha aku nggawa rokok. Lho, janjane telu nyetrem kabeh ya do ngetokne rokok dhewe-dhewe. Aku mau ya nggawa jane lho ngono. Nggih napa mboten? Dadi elek ki nular, api ki nular, padha-padha nulari. Ayo tularana kesae. Kesaenan. Nuwun sewu. Wis to, ora sawedi dipaido karo wong nek dilokno pamer. Rasa wedi-wedi. Wong urip ki nglakoni tumindak api oh, kaya apa panggah tetep elek di mata para pembenci dan pendengki. Nggih napa mboten? Mosok dilakoni api oh, kaya apa panggah tetep digoleki salahe, panggah digoleki eleke. Wis ora ganggu tanggane lho rukun karo bojone lho. Ora ngowang-owangi ya ora ngrasani ra apa. Lho metu dolan golek mangan karo bojo-bojone dhewe. Ngono ki di mata pembenci panggah dipaido kok. Mongan mangan ning jaba kaya wis sugih-sugih ya. Sing muni cocok-cocoke ketoke dirasani karo tanggane gawene ya ngono kuwi. Ketoke korban paido. Ya Allah, ngoten niku. Gandengan karo bojo ngono ki ya dilono kaya duwe bojo-bojo wae. Nggih napa mboten? Kamangka ki gak ngerusak hubungane wong liya. Ya Allah, ngono gawe gelang kalung giwang leh nukokne bojone ngono ki digawe tara ya nyenengne sing nukokno. Ngono sing maido ya ana pamer. Urip ing ngoten niku kok nggih napa mboten? Lho, iki lho nuwun sewu, entuk jajane kadang-kadang sing ana sing maido. Perasaan danane entuke akeh mosok jajan nek mung kaya ngene. Lah ngono iki yo enak. Nuwun sewu, si model kaya ngono kuwi lho sing ora kurang syukur ngoten nggih enten lho, nggih napa mboten? Lho, iya, apa meneh sing gak teken duman jajan, wis dikandani mau tekone takon gasi. Akhirnya toko telat kene iki ra entuk jajan to. Iki jane lek nyepane jajan iki piro to? Ya Allah. Wis ta wong urip nang alam donya niku gak luput saka payidone wong li. Tapi nuwun sewu, ada yang membenci, ada yang mencaci, tapi pasti ada yang menyukai. Nggih napa mboten? Iya, ana sing maido tapi ya mesti ana sing ni sing niru. Lho pramila saking menika monggo tetap berbuat kebaikan. Sedekah jariah niku nggih ngaten. Gak sangenten ikhlas kesuwen tapi sing apik niku pancene sing ikhlas. Niki kula jak sedekah jariah purun nggih. Nggih, golek kuncine swarga lho. Pengen omah swarga napa mboten?
apik napa sing biasa? Standar apa VIP? Ya ana rega ana rupa. Modelmu njaluke apik murah. Lha ada harga, ada kualitas yo ngono. 2000 kok njaluk lantai marmer. Tapi kecuali nek panjeni duwene mung kuwi tok ya ora masalah. Alah Mbak kula niki ya rondo anake 5. Utang kula nggih kathah, kula niki ditinggal bojo ra ninggal warisan babar blas malah ninggalne utang. Kula sedekah isane mung 2000 tok niki ledos pundi Mbak? Lho ora masalah panjeni duwene kuwi. Sing ra umum niku sing ra patut niku ra ya umpamane gelange teko sikut, kalunge gedhe-gedhe, tumpakane montore mening nyemplungi 2000 dil, wisane ra duwe isin. Kuwi jenenge melarat macak sugih yo ngono kuwi. Ya Allah, wong enek model ngono kuwi. Wong ya teko. Lah ya kudunge ijo. Lah ya ijo kabel. Aku muni kudung ijo, lah sing putih-putih ngene slamet kudungku putih karo ngene. La ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo kula jak sedekah jariah. Wong niku gawe kalkulatore Gusti Allah. Kalkulatore menungso karo kalkulatore Gusti Allah niku beda. Nek kalkulatore menungso kadang kala direwangi lain numpuk bondo, direwangi orang ibadah, ninggalke sholat, direwangi cetret, direwangi medit, nyambut gawe awan isuk sore bengi ratau gang demi menumpuk harta. Gimana pembuatan? Saldo kalong sidik oleh mumet ngerasani raumum buing oleh gula ijol. Neng modelnya teniki kadang-kadang malah saya tambah akeh bangkrute, banyak pengeluaran tidak terduga. Udan duwres, gendangnya bocor. Jelala kena bledek. Aleh wong ini gayane kagetan. Ngonotai kaget. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Niku kalkulatori manungsa kadang-kadang ngoten niku. Pengen akeh tapi direwangi cedhek, direwangi medhit, ngetoni duit angel kanggo anak bojo niku ya perhitungan. Ki kadang-kadang malah akeh bangkrute. Tapi nuwun sewu, ning gawe kalkulatore Gusti Allah, ya Allah. Kok ya jelalah kula niku jane duwene ya mung iki tok, ya Allah. Kok ya kepepetan nek sing nyuwun to Gusti arep pripun maneh nek gak ditulungi kok ketok eleh melarat saking kula, ya Allah. Angga tetep dina nok jane anti gapati ikhlas. Tapi meyakini oh Gusti Allah ki sugih kok mesti ana ijole. Lah insyaallah. Ngeten iki ketika membutuhkan sesuatu ana wae sing nulungi. Lah ngeten iki lho, nggih napa mboten? Mula yakin insyaallah gawe kalkulatore Gusti Allah, senenge sedekah jariah, Allah bakal maringi ganti nikmat ingkang langkung sae, ingkang langkung barokah. Allahumma amin Allahumma. Lah kula jeneng sedaya niki pancene kudu memanfaatkan waktu di tengah alam dunia kanthi sak sae-saenipun. Karena dunia itu ladang akhirat. Nandure neng ngene alam dunia ngunduwe besok datang akhir. Ngunduwe besok datang ngene akhirat. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggalo siro ngelangkoni amal kesainan supaya entuk pangapura saka ngersane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing tak wong sing takwa. Takwa niku tak of wawu, tak niku tawaduk, kof niku kona'ah, wawu niku wirai. Dadi kula jenengan sedaya teng alam donya niki monggo belajar, termasuk saat niki. Kula panjenengan sedaya niki ngluru ilmu, thalabul ilmi, berusaha dadekne diri niki iman lan takwa dateng ngersani Gusti Allah. Nggih napa mboten? Iman lan takwa. Iman iman ikhlas m maghfirah a akhlakul karimah n niku nerimah. Takwa tak tawaduk qaf qonaah wawu wira
wirai, iman dan juga takwa. Golek ilmu kados ngeten niki lho. Ilmu niku pancene nggih penting, nggih napa mboten? Man salaka tariqan yatami sufihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Sapa wong gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tapi ngaji kados ngeten niki napa ora ana godane? Apa godane? Godane malah pirang-pirang. Wong iblis niku mesti godha menungsa kok. Iblis niku lain godha menungsa ora bakalan mandek. Sebab iblis niku gadah dendam kesumat. Dateng ngene anak turunipun Nabi Adam alaihi salam. Muharram ini peristiwa yang luar biasa. Termasuk pertemuan antaranipun Nabi Adam alaihi salam kalian ibu Hawa. Ning ngene tanggal 10 wulan Muharram. Lho lah kok ana ketemuan niku apa sadurunge ana perpisahan? Wonten. Perpisahan terjadi mergo kesalahan yang dilakukan dening Nabi Adam alaihi salam kalian ibu Hawa. Tapi Nabi Adam kalian ibu Hawa nglakoni salah niku mergo kena bujukane iblis, godane setan. Lha kula jenengan sedaya ngaji ngeten niki, godane iblis pirang-pirang. Niat ngaji kok ngomah niku lho wis entuk ganjaran. Amin Allahumma. Lagi niat ngaji tok niku karo Gusti Allah di ngapura dosane. Lah nek sakniki mun niat ngaji tok wae dosa wis di ngapura kok tiba-tiba sedo. Kudune swarga napa neraka? Swarga. Allahumma. Ngaji saka ngomah teko kene ngaji bareng. Saka ngomah dhewe niate ngaji dosane wis di ngapura karo Gusti Allah. Teko kene pengajian lungguh anteng. Tiba-tiba sedo, umpamane wong sakmene bare niki sedo sedoyo ki berarti swarga kabeh napa neraka? Swarga napa neraka? Urung karuan. Ya delok-delok kadang-kadang lisan bayu ora iso njogo ngomong karepe dhewe. Nira ngono sibuk dolanan HP dhewe. Nira ngono sibuk lek ngrasani panitiane. Lho ngene apa mboten? Nek ra ngono umpamane lambene mingkem rungone pengajian ketoke anteng tapi lambene ongap angot meripat angel melek. Lah nuwun sewu niku selagi ongap angot meripate abot melek niku jenengan nembe didhep kali iblis pengumuman. Enten iblis niku jenenge wasnan, tugase pancene nggodha nyebone glepung nenggone meripate wong sing nembe ngaji. Mula ramai itu jenengan kok ngaji utawa maca Quran kadang-kadang sak rukuk wae lho urung tutuk mripat kleh habet meleke ra umum nggih napa mboten niku mergane iblis nyebuli teng ngajine jenengan kula ngap angop lho godane kados ngenten niku Nabi Adam kali Bu Hawa niku riyen nggih digodha sing jenenge iblis. Malah dikongkon dahar buah kul di lho kamboko wis diweling karo Gusti Allah. Adam wis sine jero swarga iki ya Hawa oleh mbok nikmati kabeh wae ning welingku siji aja mbok pangan apa aja mbok cedeki buah kul di cedeki wae ndak oleh apa maneh sampe didahar iblis duweni dendam gara-gara kon sujud dateng ngene Nabi Adam iblis iki gak gelem sombong mentang-mentang tercipta dari api Nabi Adam tercipta dari tanah kon sujud mboten purun kamu kok sing perintah niki Gusti Allah mergo iblis bangkang kalih Gusti Allah sing iblis maune manggon ana ning swarga diusir saka swarga niki lho mangkane iblis duweni dendam kesumat. Goro-goro Adam, aku mau nang swarga. Saiki aku ditokno, titenono lho ngoten. Akhire terus pundi? Ki diujujui Nabi Adam. Mangan kul didap, ben kowe awet nang jero swarga. Ah, Nabi Adam ya bendal, lewat perempuan ibu Hawa. Kowe apa gak pengen karo Adam selawase nang swarga ngrasakne penak? Ya kudune kowe mangan kuldi. Kuldi itu artinya abadi. Wong jenenge wong wedok iki kan nek diuju-uju barang apik-apik kan ya gampangan ketut. Nggih napa mboten?
wis to melu aku. Perawatan ning kono lho, kok ora dadi kinclong bojomu ra mesti ra mengko ning ngene kae. Aku wedok gampang diuju Ibu Hawa ki ngaten diuju-uju iblis kene. Akhirnya nyedeki Nabi Adam, Mas Adam. Jenengan cinta kali kula to Mas. Masa to Mas ayo to nek cinta karo aku ki kok pengin koldi to Mas iki wae. Dek karo Gusti Allah dia oleh. Gusti Allah niku rak mau welas mau asih to Mas. Mun jenengan menika ditresnani karo Gusti Allah ning nglakoni salat iki wae dhewe njaluk ngapura mung Gusti Allah ki gedhe pangapurane. Lah kegodho karo Ibu Hawa, akhire dar buah kul di wong loro. Allah pirsa. Ya Gusti Allah gak terima. Keluar. Melek kabeh. Oh alah dam, wis tak kandhani aja nyedeki kuldi malah mangan. Keluar dari surgaku. Ditono saka jeroning swarga, diturunkan di dunia, dipisahkan dari istri tercinta. Lho niki lho ujiane Nabi Adam alaihi salam. Dipisahkan dari istri tercinta Nabi Adam diturunkan di tanah Mesir, Ibu Hawa diturunkan di tanah India. Nabi Adam nangis tobat nyuwun pangapura dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa tobatnya Nabi Adam? Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna kunanna khosirin. Niki tobatnya Nabi Adam alaihi salam nangis datang Gusti Allah. Dipisahkan dari istri tercinta kurang lebih 200 tahun, 200 tahun guys. Aku ora ketemu bojo sisa-sisa adem panas. 200 tahun. Tapi akhirnya dikandani oleh malaikat. Nabi Adam, tobatnya penjenengan bakal ditampi kali Gusti Allah. Lampun penjenengan menika kersa poso boten dahar boten ngunjuk suwene sesasi wutuh. Dadi Nabi Adam menika poso nglakoni ibadah poso. Posone Nabi Adam sesasi wutuh niku beda kados posone kula panjenengan sedaya. Kalau kita puasa dari terbitnya fajar hingga terbenam matahari. Nabi Adam posone mulai umpamane dina niki mengke bukane sesasi engkas. Pada akhirnya tobatipun Nabi Adam ditampi kali Gusti Allah dipun panggihaken kalian Ibu Hawa wonten ing Jabal Rahmah ing 10 wulan Muharram. Niki lho mangkane nuwun sewu, wulan Muharram niku wayahe tirakat. Ayo dewi niki kathah-kathahan anggure tobatan nasuhan nyuwun pangapura dhateng ngersane Gusti Allah. Karena apa? Muharram itu banyak ampunan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Banyak tobatnya dari para nabi niku ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga banyak dari para nabi-nabi yang diselamatkan dening Allah Subhanahu wa taala ing wulan Muharram tanggal 10. Lah niki pangapunten nuwun sewu. Mboten namung Nabi Adam alaihi salam, termasuk Nabi Ibrahim terselamatkan dari kobaran api mergo dibakar dening Raja Namrud. Niku nggih tanggal 10 wulan Muharram. Dibakar karo geni mulat-mulat. Tapi tidak terluka sedikit pun sebab geni niku makhluke Gusti Allah. Allah perintah dateng ngene geni, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, dinginlah engkau dan selamatkanlah Ibrahim. Lho niki. Pangapunten. Iki Nabi Ibrahim alaihissalam terselamatkan dari kobaran api 10 wulan Muharram. Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh niku yuswane 1050 tahun. 1050 tahun. Lae berjuang syiar agama, lae dakwah itu 950 tahun. Selama 950 tahun anggen Nabi Nuh niku dakwah hanya mendapatkan 80 umat saja tidak lebih. Akhirnya terus putih
gini kundi wau madu teteng gini Gusti Allah tuh Gusti kula pun kesel ya Allah. Sangang atau saya ketahun ya Allah untuk umat ke uang wolong puluh trakta ya Allah ini kita sebuti Gusti. Kesel kula ya Allah. Kula ngomong dak dikuku babar bles termasuk anak kula yang dablek ya Allah ya Allah. Nabi Nuh ke akhiri kali Gusti diperintah kon gawe kapal. Lo kapal bahane napa lo ya Allah ya saka kayu to dam kayune sinten nandura da napa nandura ya Nuh lo akhire kali Gusti Allah niku kon nandur nandur wit-witan ngenteni gedhe bareng wis gedhe niku diepe didadekno ka kapal belajar kesabaran dan juga keikhlasan kapal dadi pengikutnya dilebokno ning jero kapal putrane ndak gelem termasuk kafir pembangkang dolem ya akhirnya ditenggelamkan bumi dihancurkan dening Allah Subhanahu wa taala dihabiskan dening Gusti Allah kampul-kampul di atas air niku wau bumi yang ditenggelamkan dening Gusti Allah Nabi Nuh kali sedaya pengikutnya selamat niku ning tanggal 10 bulan Muharram. Nabi Ayub alaihi salam sakit yang berkepanjangan selama 18 tahun nuwun sewu. Awe dhewe iki lara sedina em. Walah, lambene dremiming ra umum. Gayane ngaleme ra karo-karuan. Ra iso kesentak sithik wae iki napa mboten? Awakku iki lara kabeh ngerti apa ora? Apa meneh sing ngakon bojone dik gawe nang kopi awakku iki jarem kabeh Mas ya Allah. Wong iki ora ngubar aku leren delok eta Mas. Awakku iki meriang Mas ra karuan iki rasane. Mbok gawe kopi-kopi dhewe ngopo to Mas? Mas ya Allah lagi sedina tok niku. Jajal Nabi Ayub dari ujung rambut sampai ujung kaki keluar nanah yang baunya menyengat luar biasa. Sakit yang luar biasa 18 tahun lamanya. Niku Nabi Ayub alaihi salam. Namun donga nyuwun dateng ini Gusti Allah, anni masani yadur wa anta arhamur rahimin. Nek boten metu Al-Anbiya ayat 83. Niki. Namun donga niku tho ya Allah, sebetulnya aku ini dalam keadaan yang sakit. Engkau adalah maha yang paling penyayang dari yang semua maha penyayang. Lu ngoten tok nyuwun dateng ngene Gusti Allah. Ora nyuwun ya Allah, kula lara nyuwun mari ya Allah, mboten ngoten. Ya Allah, sesungguhnya aku dalam rasa sakit. Engkau adalah maha penyayang dari yang paling penyayang. Namun nyuwun ngoten tok. Padahal kali garwane Nabi Ayub niki nggih dikandani Mas. Jenengan nyuwun teng ngene Gusti Allah mari to Mas. Awe dhewe niku dhisik kanggo nanure penak, mulya bondo ana, anak yo akeh. Kewan pirang-pirang saniki awake dhewe gak duweni apa-apa lho Mas. Sedaya anak dipendhet kali Gusti Allah bondo nggih telas. Kehormatan kita juga sudah tidak mendapatkan karena Nabi Ayub itu awal mulanya dihormati oleh masyarakat. Tapi mergo kena penyakit diasingkan, ora dihormati, diabaikan, bahkan diusir. Kabeh padha enggak kuat ambune babar blas. Sampai istri tercinta pun niku nggih menjauhi, ya Allah. Nabi Ayub, tapi napa jawabane Nabi Ayub, Dik? Aku nek kongkon njaluk mari ning Gusti Allah aku isin ya, Dik. Aku lagi diwenehi lara karo Gusti Allah ki suwene 18 taun. Loh, awake dhewe ki ngrasakno aku ki ngrasakno urip penak ora kekurangan babar blas itu lebih dari 50 taun. Lho lagi 18 tahun aku diwenehi lara mosok aku wis njaluk mari isin dek aku karo Gusti Allah. Lho niki Nabi Ayub alaihissalam. Tapi dengan keikhlasan dan juga kesabarannya akhirnya diparingi mari karo Gusti Allah ning tanggal 10 bulan Muharram sehingga dikembalikan lagi semua kenikmatan yang pernah didapatkan Nabi Ayub alaihi salam. Pramilon saking menika kula panjenengan sedaya niki belajar bahwasanya ning ngene tanggal 10 bulan Muharram lan di bulan Muharram niku ternyata banyak ampunan dari Allah Subhanahu wa taala yo kathah welas asihe Allah Subhanahu wa taala. Mulai ing bulan Muharram kita manfaatkan dengan sebaik mungkin.
Yo kathah-kathahaken anggenipun maos istighfar, nyuwun ngapura dhateng ngersane Gusti Allah, eling-eling awake dhewe urip nang alam donya niki dosane pirang-pirang, nggih napa mboten? Al insan mahal khata wa nisyan, menungso niku panggonane salah luput lan lali. Tapi orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali jeng jeng jeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Muharram niki kita manfaatkan kesempatan kagem ngadang-ngadahaken ibadah lan tobat nyuwun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah, termasuk poso ning tanggal 10 wulan Muharram. Tapi kok ana poso Tasu'a to, Mbak? Nggih, karepe niku ben ora padha karo wong Yahudi. Sebab wong Yahudi niku ning 10 Muharram ya poso. Nyangapa wong Yahudi niku kok poso? Wujud penghormatan dhateng ngene Nabi Musa alaihi salam karena sudah menyelamatkan dari kejarane Raja Fir'aun. Matur nuwun, akhire padha poso. Kanjeng Nabi pirsa, Kanjeng Nabi ndawaken, kita lebih berhak atas Nabi Musa alaihi salam daripada orang Yahudi. Ben ora podo, tahun depan maka aku akan melaksanakan ibadah puasa di tanggal 10 dan tanggal 9. Nggih menika poso Tasu'a. Tapi saderenge kepanggih tahun ngajengipun Kanjeng Nabi sampun kapendhet kalian Gusti Allah. Lah terus Mbak, nek sasi Muharram ki nyang apa to padha ndak oleh duwe gawe iki? Sing ndak ngoleh iki sapa? Asline niku yo ndak apa? Apa? Wong jenenge Muharram niku wulan berkah. Tapi memang ning ngene wulan Muharram padha gak nglakoni, padha duwe gawe ora mantulan sak peturute. Niku nek kanggone wong Islam bukane ora wani, bukane wedi. Mergo wedi nek danyange kok ngamuk, mboten ngoten. Mergo ning ngene Muharram ki Mbak, nuwun sewu, Muharram ki ra anu to. Nek sura ki ra nyiroro kidul mantu. Lah nek barengi nyiroro kidul mantu ndak malati. Lah janjane mboten enten hubungane kalih niku. Raja-raja rumiyin nuwun sewu kerajaan niku padha seneng gawe acara niku nalikane ning ngene sasi Sura. Mergo ngerti sasi Sura niku termasuk bulan berkah. Nggih, matur suwun. Sasi Sura niku pripun? Walah kok nggih Gus. Kaget kula kinten nyuwun apa. Matur njenjen. Raja-raja rumiyin menika remen ngawontenaken acara niku nalika ning gone wulan Muharram. Lah nek raja duweni acara niku karepe ya karo nyenengke masyarakat. Mula masyarakat diundang kabeh ning gone kerajaan, ning gone kraton. Karepe napa? Seneng-seneng dahar bareng. Mula padha ndak oleh masyarakat niku duweni acara. Ndak oleh iki maksude bukane ndak oleh barengi. Tos pundi ngoten mboten, ning raja niki pengen seneng-seneng bareng karo masyarakat. Ning kadang-kadang masyarakat padha salah tompo. Ana sing jarene rajane duwe gawe oke. Lah kan yo ngundang Nyi Roro Kidul, kok ndak nesu Nyi Roro Kidule ngamuk. Lah kaya ngono kuwi. Tapi ki wonten malih nuwun sewu, Muharram niku ya termasuk bulan penuh dengan keberkahan dan ampunan, tapi Muharram niki nggih termasuk wulan prihatin. Kok prihatin, Mbak? Nggih. Sebab cucu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika Husain bin Ali bin Abi Thalib niku sedo ing tanggal 10 bulan Muharram pada perang Karbala. Sedone itu bukan sedo sing karena sakit akhirnya meninggal, mboten. Tapi kematiannya sangat tragis. Nggih menika terpenggal kepalanya. Mula nuwun sewu, Kanjeng Nabi menika natos pikantuk kain kafan saking malaikat. Tapi jumlahe namung gangsal.
jumlah gangsal iki ternyata kagem sinten kemawon. Setunggal kagem Ibu Siti Khadijah, ingkang nomor kali kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambak. Ingkang nomor tiga kagem Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Ingkang nomor sekawan kagem putra mantu lan sepupu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ingkang nomor gangsal kagem cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad nggih menika Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Kanjeng Nabi nggih nyuwun pirsa, duh malaikat, putu kula menika mboten namung Hasan, kula nggih gadah putu Husain. Tenapa kok menika kain kafan kagem Husain kok mboten wonten? Lah Kanjeng Nabi diparingi pirsa kalian malaikat bahwasanya Husain kematiannya adalah karena mati syahid dalam sebuah peperangan. Mula mergo mati syahid tidak membutuhkan kain kafan. Lah niki lho, wiwit alit Hasan kali Husain Kanjeng Nabi anggene mencium dibedakan. Menawi Hasan niku dicium di bibirnya, Husain selalu dicium di lehernya dening Kanjeng Nabi. Sampai Husain niki rumangsa cemburu dateng ini Hasan, rado dateng ibunipun Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Ibu, ternyata napa to simbah menika kok pilih kasih anggone ngambung, anggone nyayang Hasan niku kok mesti teng bibir, nek kula niku nyangopo to kok teng gulu. Lah Sayyidatuna Fatimatuz Zahra nyuwun pirsa dateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nangis karena tahu rahasianya. Kenapa selama ini Kanjeng Nabi selalu mencium Hasan di bibirnya, Husain di lehernya? Karena apa? Kematian Hasan itu karena diracuni oleh istrinya. Lah kok istrine niku kok purun ngeracuni Hasan? Karena terbujuk rayu oleh rayuan lelaki yang namanya Zaid bin Muawiyah. Jarene dadi no garwane Hasan bin Ali bin Abi Thalib niki dijanjeni, nek kowe iso mateni Hasan bin Ali bin Abi Thalib, awakmu bakal tak rabi lan bakal pikantuk urip kamulyan oleh urip kabejahan. Karena ada persaingan politik Zaid bin Muawiyah. Lah akhirnya istrinya dari Hasan bin Ali bin Abi Thalib ini rela meracuni Hasan. Maka Kanjeng Nabi selalu mencium di bibirnya Hasan karena teracuni oleh istrinya. Lah Husain ki nganten semanten rugi juga karena persaingan politik kekhalifahan dengan Zaid bin Muawiyah. Terbunuh oleh tentaranya Zaid bin Muawiyah, terpenggal lehernya, kepalanya Husain bin Ali bin Abi Thalib dibawa di hadapannya Zaid bin Muawiyah. Niki senengi rakaru-karuan mereka berpesta pora. Niki lho. Niki pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, bahwasanya persaingan politik, perbedaan, pertengkaran sesama umat itu mempunyai dampak yang buruk. Mula dadi wong niku ayo monggo guyub rukun ingkang sae. Nggih napa mboten? Muslimat, fatayat, wong Islam, ayo monggo ukhuwah kita jaga bersama-sama. Perbedaan itu kan sesuatu yang wajar. Nggih napa mboten? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lit'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Mula kerukunan itu penting, perbedaan itu sesuatu hal yang wajar. Gini apa mboten? Ibu, ibu, Lombok kali tomat padha napa beda? Gula kali uyah padha napa beda? Dicemplungne ning ngone layat tambahi terasi diulek dadi siji, enak napa mboten? Enak engko teko ngomah rak kemecer gawe sambel terasi. Ngentekne sego, nggih napa mboten?
diomong sambal tomat atau sambal terasi sing diulek terasi tok gak dicampuri liyane enak napa pahit? Pahit. Mula perbedaan adalah sesuatu hal yang wajar. Urip dateng ngene ngalam donya niki pangapunten. Beda-beda. Lain lubuk lain akhirnya, lain pula ikannya. Lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Beda-beda, mulo harus saling menghormati dan saling menghargai. Anggone kula pengajian, kalenggan wedal siang menika pangapunten. Aja wae dhewe niki mulih gak punya apa-apa. Nggih napa mboten? Ngaji sing temen. Aja sampai dhewe anggone ngibadah niki gak enek ganjarane bangkrut gara-gara 6 sifat. Napa 6 sifat niku? 1, suka membuka keburukan orang lain ora iso njaga lisan. Sekepindo hubut dunia, terlalu cinta dunia. Sing nomor 3, nggih menika kurangnya rasa malu. Sing nomor 4, nggih menika panjang angan-angan. Sing nomor 5, keras hati, ndablek angel nek dikandani dijak apik. Sing nomor 6, dadi wong sing zalim. Sing nomor 1 yang banyak terjadi nggih menika ora iso njaga lisan. Suka membuka keburukan orang lain, bahkan suka menyebar fitnah. Nggih napa mboten? Niki sing dadene urip ra rukun iki ya kaya ngene iki. Apa meneh hidup niki atine penuh dengan kedengkian, iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, jahil, metakil, enten apa mboten ngoten niku? Senengane meri karo nikmat rezekine wong liya, enten apa mboten? Wong ya teko. Sing tuku sapa, sing mumet sapa? Enten ngoten niku. Gampang kabojo nafsu angkara, gampang meri karo nikmat rezekine wong liya. Niku sing dadene urip rayem nggih kados ngoten niku. Kamu kok karo gosok wis elekne. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayune gantenge rupa sugihe bondo during pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Nggih napa mboten? Ora perkara bondo donyane, donya iki titipan. Sawah ombo mati ra digawa. Omah gedhong mati ra digendhong, bojo ayu bojane sing nemu. Lan nuwun sewu, wong iki kadang-kadang mergo sing disawang ukurane nikmate wong liya lali karo nikmate dhewe. Nggih napa mboten? Ya Allah, sing tuku sapa, sing mikir sapa, sing mumet sapa? Tanggane tuku kalung sing nyawang atine bingung sirahe teng. Tanggane tuku wali-wali sing nyawang atine iri sirahe teng. Tanggane tuku gelang sing nyawang awake langsung meriang sirahe. Tanggane tuku mobil sing nyawang mobat mabit atine njondel sirahe. Jelalah sing dituku mobil sedan sing nyawang ora suwe tambah waras malah tambah alhamdulillah. Tambah edan alhamdulillah. Tanggane tuku motor sing nyawang ya Allah lambene mencocor sirahe. Nguri kulino gitu. Ya Allah, iki kados ngoten niku lho langsung ngomong ning bojone, "Mas, tanggane awake dhewe lho. Lagi diangkat dadi perangkat lho, Mas, tuku motor anyar. Mas, aku kan dadi bojomu to, Mas. Aku tukono motor ya, Mas. Lah nek kok Mas enek motor ya kurang keren, aku nek pengajian muslimat kuwi ngono ya ben ketok mentereng. Aku kan lagi diangkat to, Mas. Diangkat dadi pengurus ranting. Aku tukono montor Mas, banget tukono montor. Ben kita keren, yo ben kita gagah, wong ranting kowe. Kan aku pengurus, yo ben kita keren. Lan jalumu montor apa to, Dik? Nmax. Sing wedok njaluk Nmax, sing lanang budan ning warung tuku Paramax. Ya Allah. Tanggane tuku TV, ya Allah sing nyawa gedhinge setengah mati sirahe. Senengane tang. Apa ning ngene bojone Mas, iso pokoke tenan ning ngene toko elektronik ngapa, Dik? Tuku ana TV anyar. Lah ning omah ana TV, Dik. Kurang gede. Tanggane dhewe lho, mari tuku TV anyar 32 in. Aku iso pokoke tuku ana TV 50 in.
Lek senengane saingan, wala TV cilik gede lo siarane podo ae nek manggone ning ngene padhas. Lungen apa mboten? Beda channel di panggah Indonesia. Nggih mboten? Lah iya, paling tayangane ya ngono kuwi apa beda? Malah ala paling ya rada burek karo bening ngono tok. Cilik gede lo tayangane podo ae. Lho apa beda? Yo TV-mu kok cilik iya tarah duwene iki. Berakin 14 tek melas ayo melas lah kok namo TV gede larang pirangin yo 50 gek 50 en ngono ki siarane apa lho akeh channele Karimile lah nek kok namo sing 14 en ngono ki yo kena didelok yo jane nggo delok-delokan tok yo kena tapi siarane renek mung sine apa mung apa kuwi iklan tok lho yo. Masa iklan tok, lha nek nggo namu, oh Karimile sinetron yo enak. Film rena-rena yo enak. Oh, apa meneh India, tuhi to tuhi jai. Tuhi apa na baraya. Kore ko cenai janu. Koplok-koplok. Buat apa keplok-keplok? Tepuk tangan enggak ada saweran. Ya Allah, orang-orang ngono. Tumpah sae. Ha. Yo muskurae. Ha. Oh senengane mong. Ha. Tumpah sae. Yo muskurae. Tum nina jane kya sabane dikai. Haba to mera di. Jage na sota ke kya karuae. कुछ कुछ होता है क्या करवाए कुछ कुछ होता है कोई ngeplok idorae ya Allah ya Allahumma sholli ala Muhammad. TV ki padha wae sepeting listrik ana takone nggih napa mboten TV yo gedhe listrik takone renek ramekan. Wong niku kudu nrimo ing pandum, mengukur keinginan dengan kemampuan. Rasa meri karo nikmate wong. Kae ngono sing mobile akeh, tumpane motor apik, kae ngono ngetokne dhuwit ya luweh akeh dinggo bensin. Nggih napa mboten? Lah iya, sing kulkase luweh gedhi, sing tipine ya luweh gedhi, kae ngono ngetokno dhuwit token ya luweh akeh. Ngono lho. Wong urip niku kadang rak mung sawang sinawang, nggih napa mboten? Lah cek penake kae didadekno wong sugih ya Allah. Lah apa wong sugih iki ra mumet. Dadi wong sugih kuwi ngono ya mumet kadang nek duweni perusahaan utawa duwe pembantu akeh ya mumet carane iso gaji pembantu lan karyawan iki, nggih napa mboten? Supaya bisnise ndak mati carane piye kae ngono ya mumet. Wong kadang-kadang kae ngono asline ya akeh utange. Gina pembatan? Langgi tak berarti yang kaya selalu hidup dalam kegembiraan. Tak berarti yang papa selalu hidup di dalam kesedihan. Di sana letaknya keadilan Tuhan, sedih dan gembira sama diberikan keduanya, itu sebagai ujian. Kabeh podo-podo ngrasakne senang yo tau ngrasakne susah, yo tau nangis yo mesti tau nggu podo wae, karena dunia tempatnya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Dipunemutaken kula panjenengan sedaya kalih Gusti Allah. Walana beluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tsamarat. Wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabat hum musibah
qalu inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Ketika mendapat ujian dia berkata, kami milik Allah dan akan kembali datang resane Gusti. Wong niku ora luput saka sing jenenge ujian. Saking para nabi-nabi lan para sahabat kita tadi bisa belajar. Saatase kekasih Gusti Allah kemawon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maksum, resik, mboten gadah dosa, yang tercinta dan paling suci nengane ngalam donya. Tapi nyatane Kanjeng Nabi mboten luput saka sing jenenge ujian. Nggih napa mboten? Para nabi-nabi nggih mboten luput saka sing jenenge uji. Ujian awake dhewe niki nggih ngaten, wong urip namung sawang si nawang. Enten suatu ketika suami istri numpak sepeda hotel. Nalikane udan deres akhirnya ngiyup ning emperan toko. Nalikane ngiyup ning emperan toko tiba-tiba ana mobil Mercy liwat. Nalikane mobil Mercy niki liwat, sing ngiyup ning emperan toko sing wedok ngomong, "Mas, penak ya Mas nek dadi wong sugih. Nek udan gak perlu ngiyup, nek panas yo gak perlu menggo. Enak ya Mas dadi wong sugih, panggah tetep ning jero mobil." Asenan, anyep, empuk, mentul-mentul, panas ra panasen, udan ra kudanan, ra kaya dhewe ya Mas ya. Nanti-nanti mau numpak sepeda rem lambe. Ngerti mobil napa niku sepeda rem lambe? Rem E lho, rem E. Rem E rem lambe. Numpak sepeda penak-penak enek jeglongan e lawi rem lambe. Sepeda rem E kuwi. Nek polisi tidur kuwe napenan lawi rem ning. Ora kaya dhewe ya Mas, iki sing nyiup ning emperan toko, tapi sing jero mobil niki ternyata ya ngomong, "Ya Allah, Dik, nek aku ki oleh nyuwun ning gone Gusti Allah, nek oleh njaluk ijol, aku gak apa-apa, Dik, ora duweni duit akeh, bondo akeh, perusahaan gede, tumpakan mobil penak, aku ndak apa-apa." Senadyan to karo Gusti iki diparingi namung urip numpak sepeda ontel nek udan keudanan panas-panasen. Aku gak apa-apa, Dik, tak trimo, tak nikmati, tak syukuri. Sepenting aku karo Gusti diparingi sehat jebule seneng jero mobil Mercy lagi mulih saka rumah sakit cuci darah mergo gagal ginjal. Niki lho, jenenge wong urip niku namung sawang si. Enten wong urip niku dicoba. Sing kakung ganteng, sing putri ayu, apik kabeh ngibadai sregep anak solih-solihah, tapi dicoba kekurangan ekonomi. Enten apa mboten? Enten gajine gede tapi direwangi adoh saka keluarga. Tapi ya ana iso kumpul karo keluarga guyon dolan bendino, tapi namun diparingi gaji saidik. Enten apa mboten? Nggih enten, sugih ra karu-karuan, tumpakane ya mobil, usahane ya pirang-pirang, jelas diuji, napa diuji, anake nakale ra umum tukang ngentekne duwite wong tuwek. Enten apa mboten? Enten. Enten suami istri rukun tapi duwe maratuwa jahate ra umum. Enten apa mboten? Enten. Ya ana. Ana wong tuane apik, maratuwane apik, tapi duweni mantu cethene ra karu-karuan. Enten apa mboten? Enten. Ada lagi orang tuanya baik, mertuanya baik. Suami istri sing lanang ganteng, sing wedok ayu. Sama-sama punya jabatan, sama-sama punya kedudukan. Secara ekonomi babar belas ora kekurangan, rumahnya megah, mobilnya yo mewah, tapi diparingi ujian mboten gadah keturunan. Enten mboten? Itulah hidup. Tapi nuwun sewu, di balik yang namanya ujian niku mesti ono hikmah. Nggih napa mboten? Lah hikmah saka Gusti Allah kadang turune ridane Gusti Allah itu kadang harus melalui rasa sakit. Coba lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Kalau kita melihat memandang secara mata kita, Palestina hidupnya serba kesulitan dan juga kesusahan, nyawa di ambang kematian. Nggih napa mboten? Setiap hari penuh dengan yang namanya ketakutan. Yang didengar bukanlah rasa nyaman, bukan kalimat-kalimat yang indah, tapi sing dirungono dentuman dan juga jerit tangisan. Palestina. Tapi nuwun sewu demi Allah, mereka sedang menunggu syahidnya. Suwargo ngenteni. Lah sedangkan awake dhewe nang kene diparingi ketoyo urip penak sak penak-penak urip. Nggih napa mboten?
Nggih napa mboten? Tapi nuwun sewu, kita terlena dengan kenikmatan. Kadang ibadahi barang yo klendran, sik direwangi karo tangga karo kanca padha tukaran, karo dulur ora akur gara-gara aya-ayaan waris. Nggih napa mboten? Ya Allah, lho niki lho nuwun sewu. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Maksudnya napa? Bisa jadi sesuatu yang kita tidak sukai ternyata baik bagimu, dan sesuatu yang kita sukai ternyata tidak baik bagimu. Enten cerita, enten burung pipit ki nek basane apa ya? Oh, manuk empret. Manuk empret niki saben dinane tasbih. Setiap waktunya selalu mengagungkan asmane Gusti Allah. Tapi suatu hari malaikat niki ora krungu swara burung pipit niki anggone tasbih ngegungaken asmane Gusti Allah. Malaikat niki bertanya-tanya, "Ya Allah, apakah gerangan yang membuat burung pipit niku mboten tasbih ngegungaken asmane panjenengan, ya Allah?" Akhiripun Gusti Allah menika jawab, "Sebentar lagi kita akan tahu alasannya wahai para malaikat." Tenan, manuk niki akhirnya menclok diranting dek niku ora tasbihan, ora wiridan, tapi nangis. Malaikat niki yo kaget, lho kok nangis seneng apa? Kok biasane iki tasbihan kok iki nangis? Oh, gak ngomong apa-apa namung nangis tok. Akhirnya kali goso ditangkuti, "Wahai burung pipit, sebetulnya apa yang membuat dadamu itu sesak sehingga kita tidak mau bertasbih mengagungkan namaku?" Manuk niki jawab, "Duh Gusti, kula niki janjane duweni rasa gelo, nesu kalian jenengan, ya Allah. Lho kok nesu karo aku, sebabe nyang apa to emprit, emprit." Lah burung pipit rak manuk emprit. Manuk emprit niki ngomong, "Duh Gusti, kula niki nesu kalian jenengan niku sebabe nyaten lho, ya Allah. Saya itu punya sarang hanya kecil tempat saya untuk beristirahat." Lho panjenengan niku ngerti, sarang saya itu hanya kecil, hanya tempat saya istirahat untuk sementara waktu sebelum saya cari makan. Lah tenan panjenengan niku kok ngirime angin topan, angin banter to, ya Allah. Sampai sarang saya hancur, tidak ada tempat lagi saya untuk beristirahat, ya Allah. Jenengan niku tenapa kok tega teng kula, ya Allah? Napa jawabane Gusti Allah? "Wahai burung pipit, ketahuilah. Ketika kamu tertidur lelap di sarangmu, sebetulnya ada ular besar yang siap untuk memakanmu. Maka aku kirimkan angin besar supaya engkau ini sarangmu hancur. Angin ini saya datangkan menghancurkan sarangmu sehingga engkau terbangun dan terbang sehingga terselamatkan dari ular tersebut." Manuk niki nangis saya tambah banter, tapi nangis ora krana nesu karo Gusti Allah, tapi nangis krana terharu begitu Allah menyelamatkan semua makhluknya dengan cara yang tiada disangka sangka. Kadang-kadang ya kudu melalui rasa sakit barang niku ndek wau. Kadang diparingi loro, tapi loro niku ana hikmahe. Wong loro niku diambil tiga dalam hidupnya. Napa niku? Diambil senyumnya, dua diambil rasa nikmat dari makannya, ketiga diambil dosanya. Tapi sing dibalekne namung loro tok, nikmat makan dan juga senyuman, dosane ora dibalekno. Lho ra bejo. Nggih napa mboten? Termasuk kalau kita hidup ada yang menghina, ada mencaci, ya masih ono wae. Ngene apa mboten? Ngoten niku Imam Syafi'i mengingatkan, kalau kita posisi dihina, difitnah, dicaci, lebokno kuping tengen, tokno kuping kiwa. Imam Syafi'i mengingatkan, singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Mulo anjing menggonggong kafilah ber nek dipai duk dilokno dielelek karo wong lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa rasa dilebokno ning jerone ora ana faedahe apa kesel engko meneng-meneng gawe ilmune Allah itfa billati ya ahsan tolaklah kejahatan dengan kebaikan karena dibalik itu ada hikmah. Kalau kita mau ikhlas dan juga sabar, orang balas justru malah membalas kebaikan. Insya Allah kalong dosa ini ditambahi ganjaran ini. Lainnya saat ini dosa ini diresi karo Gusti Allah, diakai ganjaran ini, berarti punya potensi besar melebus warga Gusti Allah. Amin Allahumma.
maka hidup saling menjaga kebersamaan, kerukunan, saling menghormati, saling menghargai. Pengen dihargai ya berusahalah menghar. Lisan niki dijogo, ojo sok seneng ngelek-ngelek uripe wong li. Jangan suka membuka keburukan orang lain, yang ingat kita juga punya keburukan. Orang lain punya aib, kita pun juga punya aib. Kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Kita berhak ngomong, orang lain pun juga punya berhak ngomong. Kita punya perasaan, begitu juga orang lain juga punya perasaan. Itulah hidup, saling menghargai. Nomor loro, ojo hubu dunia, karena semuanya ini hanyalah sementara. Manfaatkan hidup dengan baik, ojo sampai ninggalake ibadah. Sing nomor telu nggih menika kurangnya rasa malu. Zaman sekarang ini banyak orang yang tidak punya malu, korupsi gak duwe isin. Napa niku berzina yo gak duwe isin, hamil di luar nikah yo gak duwe isin, ngelarani uang yo gak duwe isin. Nggih napa mboten? Banyak sekali zaman sekarang. Apalagi banyak media sosial, tontonan-tontonan sing ora genah, hanya ingin mendapatkan kedudukan, kehormatan, kekayaan, rela menjual kurang rasa malu. Mula ramai itu musibah bencana terjadi di mana-mana. Niki ikhtibar pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, mumpung si urip monggo gelem introspeksi diri. Sing papat nggih menika sing iso ngilangi ganjaran kula panjenengan sedaya, nggih menika kerasnya hati. Ndablek nek dikan dani rumangsa paling pinter, rumangsa paling bener. Niki lho iblis nek godho menungsa, nek dijak maksiat padha ora gelem. Akhire iblis lek nggodha menungsa didadekne wong sing rumangsa paling bener, rumangsa paling sregep, rumangsa paling pinter, rumangsa paling alim. Niki bahaya. Sing nomor 5 nggih menika panjang angan-angan. Kegedhen angen-angene tapi males ora gelem nyambut gawe, direwangi males ibadah. Sing nomor 6 nggih menika zalim. Puncaknya kedzaliman manusia bukan hanya terhadap sesama manusia, tapi dateng ngene Gusti Allah nggih menika ninggalake ibadah utamane salat. Muga-muga kula panjenengan sedaya dadi wong sing tansah ahli ibadah. Tansah ahli syukur dateng nikmatipun Gusti Allah. Ungdur ala asfala minkum balatang dur ala faukokum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Seapi-api wong sing tansah syukur datang sedaya nikmati pun Gusti Allah. Jariah penjenengan sedaya kula wau mendapatkan 6.788.000. Mungkin betul manfaat lan barokah. Jasambrono wong urip ning alam dunya. Cari apa coba nih, neng senantian tuh kepriye, ojo lali ngibadah. Insya Allah, hanuruto berambang sasen limo, seragam sembah yang mlebu suwarga. Allahumma berambang sasen papat, rasa bahyang yo dilanat. Alhamdulillah. Dilanat alhamdulillah. Maneman. Ojo sambat piye yang keton salah gedewe. Wong urip pancen dicoba kudu eleng waspada. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditumpuk dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Engkang kula aturaken mugi-mugi beto manfaat lan barokah.